Lir tandure Niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki, musik wae. Ya. Oke, monggo. Yuk, gemparkan Pasuruan. Tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon Monggo Gosipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang, niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih. Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gusipul. Tapi duka nek benjang nggih matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh cah, di foto. Nggih, nyuwun. Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik madhep rono.
mati ya? Mas, mic-nya mati nggak? Mic-mu sih lo, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya? Ya wes ya, wes. Oke, yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmara yo. Gus Ipul, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Astaghfirullah. Suka Hatimu tresnaku tulus rening kalbu. senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahkan. Aja ndeloki aku kintil neh kowe kok. Ora bisa ya Kang Mas. Iya Yayi. Siang pantoro ratri mongke ling manise ati setiaku bisa anduweni Sang sikilmu dia Sulaksmi. Kang Salindri. Ini kan Salindri. Apa ngene iki? Loro. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali yo, Bobok kembali. yo, bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Dadekke.
asar salat saya ingat doke tidak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya, yo jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon saarampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya terus, Mas ya. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan ya.